Wirata kang nyarawang pindha kumbang Winarata winangun kecabaan winangun wujuding pertapan papan mangasramaning satunggiling brahmana sinten ing lenggah madaning lengkeng gunung Kutarunggu menika ta winastan pertapaning Kutarunggu wonten satunggiling brahmana anyar katon ingkang mangasrama madaning pertapaning Kutarunggu peparap Sang Kesawa Sidi Danita kliang kabur kanginan datang dadah datang pernah parandene kasinengan ngelmu linangkung wasis mas kita ngesti mila datang nama mokal nadyan nembe sawetawis andhe depok madyaning pertapan Kutarunggu parandene kathah sanggaring para cantrik panguyu jejanggan indung-indung ulu guntung ingkang samya mangarsana nedya ngisep ngelmuning Sang Wiku Debya. Risa juga nedya lenggah madaning pecrabaan. Nadyan naglar sanggaring para cantrik payandene. Datang wonten ingkang cinaket pilenggahing Sang Tapa Kejawiamung. Siswa kinasih nenggih pandhita ing Kendali Sada ya ing Kundalini. Begawan Anoman ya Sang Mayangkara ya Rama Dayapati. Riwasa mangarsama saring Sang Wiku Debya dadya gurawane enggalih Sang Kesawa Sidi lha sigra mencah swasana madyaning pertapaning Kutarunggu amedhar sabda Sang Kesawa Sidi dadya kumangkuri jeling pangandika ingkang dereng kababaring lisan Oh
Sangkya Karajating Raja Kawuryanus Sunyaruri ati lar silastuti no sarjana helu kalulun kala tidong tandaning tumati handayeng ret dening karoban rupeta Mastu Nomo Sidam Sekaring bawana langgeng Anoman ndadekake kejut penggalihku apa ta sababe kabeh jagat iku wis padha mangerteni yen to pandhita ing Kendari Sada iku sira Resi Anoman ya Mayangkara nanging ora kaya sagedhagan iki lah kok dadi sira suwita marang Begawan Kesawa Sidi mongko aku kuwi pendhita gunung sira ing nguswarek marang ilmu babagan kabrahmanan teka dadak suwita marang Begawan Kesawa Sidi senggana Maradyaki matura apa ta ingkang mbok upaya apa ingkang mbok upadi dene sira suwita marang pandhita Begawan Kesawa Sidi ning ngarga kutha Runggu kene Mayangkara ih penembenan sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah waduna menapa ta sababipun dene kula ceciklu wonten ngersa paduka Sang Mahayogi krana wonten bab ingkang saknyatanipun badhe kula tambuhaken dhateng paduka Sang Penembahan Anoman wonten timbalan yekti aku kuwi pandhita ingkang kuthung ing nalar cingkranging samubarang nanging sabab apa sira darbi kapitayan lamun apa ingkang sira tambuhake sayekti aku bakal ngawuningani nuwun pamunten inggil lan andhaping ilmu pandhita menika mboten dipun mestani wonten pundi papan cumandha ing Sang Wiku Dibya nadyan paduka mapan wonten ing Pardhet nanging nyatanipun semanten kathahipun para cantrik para manguyu jejanggan ingkang samya suwita dhateng paduka Sang Mahamuni mila mboten aneh menawi tumuli ingkang abdipun Anoman nderek ciciklu wonten ing pertapan kutha Runggu mriki Penembahan yen to pancen kaya mengkono marata gage apa ingkang bakal sira tambuhake kelawan pun bapa yen bisa bakal ndak wangsuli nanging yen iso
sing jeneng elmuning menungsa kuwi winates ora ana menungsa ingkang sampurna senggana kuwi nuwun sewu Mremban ing badhe kula tambuhaken menika namung babagan gesang kula Mremban lho uripmu ingkang kepiye ngemutana bilih kula menika sampun gesang wiwit jaman Ramayana ngantos hingga sapriki sampun manjing wonten ing jaman Mahabharata tegesipun sampun kepengker tebih lelampahan Ramayana sampun mangabad-abad laminipun kula menika umuripun sampun boten saged dipun wilang kula menika sampun boten saged dipun mestani pinten umuripun Anoman nanging nggo sapriki kula tasih kaparingan yuswa panjang Mremban kula sampun kewowoken nyawang dhateng kawontranipun jagat kula sampun kewaregen nyumurupi dhateng mubah musikipun titah wonten ing Janaloka bilih ing kula ajab printen pantraning dalu mboten sanes kejawi namung benjang menapa kula menika sowan wonten ngersanipun Gusti Akarya jagat Mremban menawi paduka mangertos wancinipun menapa lajeng dintenipun menapa taun pinten kepareng ambabaron ingkang sejati Mremban Mremban Mastu nama sidang sekaring bawana langgeng Anoman wonten timbalan yekti apa kang mbok takokake mau aku ora bakal wani wangsulan liripun kados pundi yo senadyan aku mangerteni nanging sayekti ora bakal kababar kawursita ana ing lesan krana yen to aku wani nuduhake tekan besok kapan uripmu sayekti padha karo aku ngembari marang panguwasaning Gusti sabapati uriping menungsa kuwi diasta dening panguwasaning Gusti Karya jagat luwe-luwe ing atase kowe kuwi wujuding titah kaparingan yuswa panjang teka dadak gresula sarta goleki besok kapan mangsa kala patimu yen ngono ateges kowe ora ngaturake panuwun marang panguwasaning Gusti dene Gusti paring yuswa panjang kelawan Anoman ngerti yo ingkang nandhang lara wae padha golek tamba supaya isa pinardawa uripe ingkang padha nandhang kacintrakan wae golek usada supaya isa pinardawa uripe nanging sabab apa dene sira ingkang kaparingan yuswa panjang teka malah gresula kepengin ngerti besok kapan patimu yen ngono padha karo sira ora ngaturake panuwun marang ngersaning Gusti dene kaparingan yuswa ingkang nganti mangabad-abad senggana ngerti yo titah ingkang yuswa panjang mau pancen wong kang pinarcaya dening sing agawe urip wong dene wong kang duweni umur ingkang cendhak mau sayekti tinresnanan dening sing gawe jagat mula gandeng sing gawe urip mau isih percaya marang sira Anoman supaya netepi kewajiban ana ing jagat raya aja pisan-pisan sira wani gresah gresula luwih-luwih takon besok kapan mangsa kala patimu ana ing jagat iki sayekti kang kaya mengkono cetha lamun sira ora percaya marang panguwasaning dat kamurwedan ngerti ya Anoman wong urip kuwi wong dagang tuna andung bathi yen bathi-bathine sapa sing didum yen tuna sing dibakul apa sayekti wong urip ngono tanpa pawitan urip ora njaluk, urip ora utang, urip ora nembung, mung sak derma urip. Dening peparing ya kuwi sing gawe jagat. Mula lakonana uripmu kanthi tuwajuh, lakonana uripmu kanthi ati ingkang seneng lan ikhlas sarta sabar. Tegese ngene, kowe dadi urip ana ing alam padang, dadi wong sengsara ya mbok lakoni kanthi seneng, dadi wong seneng mbok lakoni kanthi bungah. Dadi wong sugih kowe ya nampa, dadi wong mlarat kowe ya ikhlas. Kuwi tegese wong kang iso nyandhang lawan uripe. Nanging lamun kita ora bisa nyandhang lawan uripmu, sayekti dina-dina kang ana amung gresah-gresula. Contone wong kang kekurangan, tumuli ora kaparingan brana picis kelawan kang gawe jagat, pendak dina amung gresah-gresula, malah ana ingkang wani ngandhakake yen to sing gawe urip lali yen to duwe titah ingkang kekurangan mau kang kanthi kaya mengkono sayekti bakal jugar kewajibane bakal ora bisa netepi kewajiban kanthi tuntas mula senggana kabeh ingkang mbok lakoni mau lakonana kanthi becik lakonana kanthi apik
aturna panuwun marang ngersaning Gusti ngakarya jagat dene kowe kaparingan yuswa panjang aja malah kowe golek-golek srana sarta golek-golek wong kang bisa mbabarake besok kapan patimu kuwi ora prayoga jalaran pati uripmu ngono diasta dening panguwasaning Dat Kamurwedat dene ana wong kang bisa batang besok kapan pati uripmu ateges wong mau uga ora percaya marang panguwasaning Gusti sarta swani ngembari marang kekuwataning sing gawe jagat mengkono Anoman munggo apa iki mbok takokake mau aku mung bisa paring wangsulan kaya mengkono Senggana Sikrun teteng gayung akasa sira risang Ramandaya pati ana yaksa gungcang romarane wel kata sini waduh penemban sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadana sareng kula nampi timbalanipun paduka penemban sayekti kadelu mamping wanci peteng pepapak obor sasra biar padang trawangan manah kula malah kula ngaturaken panuwun dene sampun sisiping tanduk anggen kula nambuhaken babagan gesangipun pun Anoman wis Anoman sesuk meneh ora usah dadak takon perkara besok kapan tekaning wahyaning mangsa kala entek ing tulising Senggana ning jagat ingkang wigati lakonana kanthi merdika rasamu nggih ngestaken dawuh Senggana wonten timbalan dina iki bakal ana dayuh pertapan Kutarunggu nanging dayuh mau mung bakal ngobak-obak banyu bening katentremang pertapan ing Kutarunggu ladenana apa pekarmane dayuh mau turutana nanging aja pisan-pisan mbok wenehi kalodhangan bisa sapet jagong lawan Kesawa Sidi sabab iki wancine wanci bedhug aku bakal manembah marang ngersaning Gusti wanci bedhug munggah ning sanggar pelanggatan aja apa jamak lumrahing kita swantah nadyan kutu-kutu walangatoga aja nganti caket kelawan lenggahing Kesawa Sidi trawaja dawuh paduka penemban bareng ngono kula madhal pasilat ngestu padha dawuh paduka Sang Maha Muni Surtiti ngati-ati duga-duga digawa ya Bambang Senggana ayuda kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar kebabaknya mungguing ngalogo Kartomanmo wonten dawuh ora Bu lah kok malah aneh temen ing atas aku munggah ana ing Gunung Kutarunggu
lagi tekan ereng-ereng ing gunung durung nyaketi pertapan Kutha Runggu. Lah kok iki ora pangling lho. Iki Kakang Anoman to. Di kula sinuwun. Ing abdipun Anoman, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestuku tampan ana kula pundhingga jimat paripip daya ning kasambusan. Wonten menapa Dene Paduka kepareng tedhak wonten ing ngarga Kutha Runggu. Ketingal nyaketi pertapan Kutha Runggu, beto sanggane para kusata Kurawa arantak lampahipun. Senggana wonten timbalan. Ngerti ya? Yen mamata ing Ngawangga iki menapa dadi dutaning Kyai Prabu Duryudana, pengawak Ratu Ngastina. Lho, ing wigati bakal ketemu karo Begawan Kisawa Sidi. Wigatosipun menapa Dene Paduka kepareng pinanggih kaliyan Sang Begawan Kisawa Sidi. Mong bakal nanjake kelawan wawarta ingkang sampun wis kondhang ning jagat yen to Begawan Kisawa Sidi kuwi dadi lantaran tumedhaking pepakem Makutha Rama. Mula kersane Kyai Prabu Duryudana bakal nggayuh pepakem Makutha Rama sarana nata ing Ngawangga. Anoman, wene ana dalan. Aku tak ketemu karo Kisawa Sidi. Nyuwun pangapunten. Wanter dawuhipun Sang Pinandhita Begawan Kisawa Sidi bilih sinten kemawon dinten sakmangke mboten kenging caket kan lenggahipun Sang Kisawa Sidi. Krana sang wiku dibena deng lampah manembah dhateng panguwasaning dat Kang Murwegdat. Anoman ingkang pinasuran supados mangsul aku utawi ngunduraken para tamu ingkang badhe pinanggih kaliyan sang wiku dibya. Kosek to. Kowe kuwi apaning Kisawa Sidi? Kula menika cantrikipun Kisawa Sidi. Lho, lah dalah Anoman. Kakang Senggana. Gajeke Kakang Anoman kuwi wis dadi pendhita ning Kendari Sada to. Wis dadi pendhita ning Kundalini. Lah kok dadi kowe ceciklo ning ngersaning Begawan Kisawa Sidi apa isih kurang ilmune Anoman? Apa isih kurang? Ya kuwi guna kasantikan. Guna kasantikan ing Kakang Mayangkara. Lah kok dadi malah suwita marang pendhita. Mongko durung genah. Ngelmune durung dadah, durung pernah. Nyuwun pangapunten. Sampun dados anteping tekadipun Anoman. Kula mudi ngelmu menika boten dipun ukur kaliyan kathahipun yuswa. Watun tasih saged kumrembyah astanipun ing ngadi saged jagaken suku. Saged tumangkar pikir kula badhe tetep nggayuh kanugrahan tuwin nggayuh ngelmu. Nadyan wonten brahmana ing mapan wonten ing paredhen paribasanipun tartemtu boten kitang sekedhik nggadahi ngelmu ingkang migunani tumraping Anoman. Mila kula tumuli suwita dhateng pandhita menika. Mila menawi Kanjeng Sinuwun ing Ngawangga bareng pinanggih kaliyan Sang Kisawa Sidi nyuwun pangapunten sanes dinten kemawon. Kepiye? Sanes dinten kemawon. Lho kok sik to? Kowe nyawang kuwi katon apa? Panjenengan Gusti kula ing Ngawangga. Lah, mestine kowe ngabekti karo Nalindra ing Ngawangga. Mestinipun mekaten jero kula abdi panjenengan. Kowe semingkir. Lho, kowe semingkir. Mboten saged sinuwun. Lho. Kowe dadi pepalanging Narpati Ngawangga. Nyuwun pangapunten, mboten dados pepalang, namung kula dados utusanipun Begawan Kisawa Sidi. Ora sakakan gunung tanpa guna semingkir. Ayo semingkir. Yen ora gelem semingkir padha karo kowe wani karo Narpati Basukarna. Yen wani aja ndodok ngadeg jejeg padha karo aku Senggana. Anoman Patandha Seta cecak rawon kapimendo. Oh, wah dalah gugu karepe dhewe. Manus maning jajaran. Lah kok dadi wani ngadeg bener karo Narpati Ngawangga. Nyuwun pangapunten kula dipun dawuhi. Menawi boten dipun dawuhi kula boten badhe wantun kados mekaten. Yen ngono cetha kowe wani karo Narpati Ngawangga. Sing tak wedeni apamu Ratu Ngawangga. Kartomarma wonten timbalan. Rangketen Senggana. Lho, Ratu Seminggah Koko Prabu.
Wah, wedan. dilelek ngelemuk prajurit Kulawa wilang-wilang. Rasaku kan bebangan. Kulawa ora gelem bali saka kutha Runggu. Babati gamanmu. Piye? Babati gamanmu. Apa Jilableto Jablata? Imbang Kyai Pojowojo.
Lek liyane tok cepeleke lah apa? Iki lah dedul mbok gati. Dedekote polo kula. Ayo durma gati arep ngopo? Jebul jajamu Di mano? on. Elok. Edan. Edan munyuk ceko apa iki? Ya cep gak apa-apa babamu kedepe ora penyang. Yuk nggo gaman. Enteni kene.